Masak soto santen gawe menu dodolan poso. Iya ya Cah, kowe tau masak soto santen apa ora? Iki soto santenku ape nganggo balungan ae. Ancen dodolan ning desa Cah, nek gak murah iki ora payu. Wong desa iki biasane sing digoleki enak karo murah. Iki mau balungane tak godhog dhisik, bar ngono iki terus tak jeguri bumbu. Bumbu aluse aja lali dikoreti ya Cah. Bar njegur bumbu aluse, iki genti tak kai santen. Iya Cah, iki nganggo santen. Ning nggonmu ana soto santen ngene apa ora? Apa onone soto beningan tok? Nek ning daerahku biasane sotone nganggo santen, Cah. Piye menurutmu aneh apa ora, Cah? Apa mbok arani iki mau jangan lodeh? Kowe nek penasaran sesuk do jajal gawe yo, Cah. Iki sotoku wis mateng, wis kemebul. Eyalah malah lali ora tak kei bumbu, Cah. Engko lak yo gak ono rasane. Iki dadi tak bumboni, gang sediluk terus langsung tak entas ae. Ujug-ujug wis tak entas, wis rada adem iki ape tak bungkusi ya, Cah. Iki engko tak del sebungkus rega 5.000-an ae. Iki cocok lho, Cah, kanggo referensi berbuka puasa utawa sahur. Nek engko nggo sahur karek ngangeti ae, Cah. Piye, matuk apa ora?